rasane kaya ngimpi inyong kumun keliwat ketun ra pernah tepikirna apa maning ngasih bayangna bocah sing terdambakna cepul sikin nengarep mata Dek. Dalem mas. Gak pengen ngewangi aku toh. Lah mulah kesel. Ya wis rapopo bin mas wae. Sementing mas bahagia. Mas gak sio-sio aduh-aduh suka Kediri nang Purbalingga oleh peda ya sak wonge. Ya alhamdulillah nyong melu seneng. Tadi pacaran tutu kayamu sing tak senengi tutu ayumu sing tak kagumi ning ketulusan atimu sing kawe tentrami ngati awan langi Aduh, emanes, kadung penak-penak ngipi. Ngipi apa, Jane? Aduh, aku mau ngipi oleh undian CB 2 silinder ya. Oh, CB, simpul Balingga kae. Iya. Caranya ini, mas. Iya. Caranya kaosnya ini, kayak gini kan. Iya. Kaos 2 dekade CB Purbalingga. Iya. Regane 120.000. Oli mini code karo kupon door prize sing sampean dekne ngimpi kae. Iki kupone. Ya wis tak tuku lur aku. Yes, ayo mangkat ben oleh dia aku. Wis, mangkat.